Yos mangke sapunika sampun kathah. Buktinipun menika sinebipun kanggo kalnyamat. Nyamat. Apa bener sing plebon sakjroning patunggonmu iki malah kadangmu dhewe pengira atine? Hei! Putraku atine sing plebon sakjroning malah etok api-api ora ngerti marang perkara iki kepiye. Nalika semono kadangmu timbake pandawa ana ing antarane pemanahan lan kalebet. Ning dhek ora padha nglakoni lan ana buktine. Ning iki bukti ana ing tanganmu. Singepe putraku kali nyamat, mbok kemul tegese mau ning patunggone putraku kali nyamat. Ora ana mung sliramu. Akhire. Apa dhisik? Nek upama kang tumindak iki kaya dhewe pemanahan karebet utawa putraku penangsan. Iki tak anggap lumrah. Nek sliramu bocah sing gendang-gendeng kaya jake bodho ora ngerti apa-apa. Nek kok jebul kowe Ngendek kenem duwene karep coba tak takok. Mau ban nomor buki ditawani apa kowe nembung? Loh, apa yo? Nek ngerti watak pantune putraku. Hadirin. Iki tak kira yen to kowe ora tawa iki kok kaya gambarane ngatiku ora bisa yen to putraku hadirin kok bakal tumindak sembrono. Mesti kowe sing nawani dhisik. Boten kula tawani kok. Hadirin, saumpama paning sliramu sing tumindak marang putraku kali nyamat kok golek patunggone putraku kali nyamat. Yo ora kok sliramu isih lambat, kowe jelegan. Putraku ya isih lambat. Ning semono sing jeneng wong tumindak ora kudune yen to kowe pantes marang kadangmu kali nyamat tak bisa to sliramu matur ngersani isun supaya didhawuhake apa piye aja tumindak kamanisir sebab ajaran agama kaya ngono kuwi gambar mancung cirubat engko yen ciramu sapa-sapa mbok dukani sapa-sapa dukani iku ora rampung kan. Nah, yen tos ramu ngendika kang kaya mengkono kowe turu critane sapa? Ojo saben wong dongeng kok crita karo seliramu kok dadi buku. Apa meneh yen critane sing critani iki kok pemanahan karebet. Sanes Romo. Sapa? Mas Bagong. Karebet iki. Kok karo Bagong barang. Kanjeng Sultan, yen kados nek miturut paugeran kanggo kapacak ono iki Kasultanan Dinto itu iki pancen sapa sinipun mongko yo marang sadingah tegese tumindak sing ora bener dino kuwi pancen digono buku iki yo kecoba dihukum dicambuk ping 4 kok dipatake digono rumah piye kanggo yen ayo kok rejo kudu ditibani kaya ngono uga di foto palu. Arek iki sing tumindak iki putramu. Iki supaya lakon aja nganti kedawa-dawa kaya ngendikane Kanjeng Sultan Nyatet. Dadine yo isih gang putramu yo isih lambang. Prayogane dijodhokke wae. Dibodhokaken. Semune ora
bareng pun Rama Sunan paling itu supaya ing antarané nyaman lan dadi jawabake padha kaget lho opo ae lo kalian kakak mangan apa kaget kok kaget kok durung kan kok dhisik wong nyatane putra kali nyatet sing ngakoni yen toko itu minta Nesko keporo kali gebang marang putra kali nyaman jarene malah pinter ngono kok ya to kuping limo aku malah kuping iki karep piye ya ki ngene wae upama sinajan no atur kuwi ngarep kowe iku ora mangan mangkane ning bupak urute yo ki kok wis dadi bejamu wis dadi bejamu ning apa seleramu tak tau pakai marang putraku kan nyaman wis ojo kaya ngono kok banjur nutup yo tak tarine dhisik engko boko sithik ya baik mesti bakal kulo penggani umpamane nyatane yo tumindak tenan ngono kok akhire nek umpama tak ambali meneh umpama seleramu ndak jawabake marang putraku kan nyamat kok kisahku ora Sago. Kowe kurang ngerti. Nirake malah ngendikane Kanjeng Rama ngono. Seleramu tak jawabake karo pengiran hadire sago apa ora? Mboten nolak. Seleramu sago. Putraku kali nyaman sago. Loh kok malah takut perkara garap kok marahi barang kok kasih kok marahi pagi yo arep karo kabeh kampung belum berdewakan paket ikan karo putra. Mun saya sampe taris kados diri ngelantur dan akhirnya tutur meniku. Pangandikan kalian pun hadirin kalian anak rumput nyaman yang sangka betul sebagai kau sing mana kulo. Cukup kalau penunjang kamu gede kepengen ngomong dan kasih nebut wah ini yo iki wis klasik dados menipun kasih debat tukuran yang wah iki debak pinter iki dawuhipun anak kula pun nyaman kalian penginane satu lho wah ibune yo anakane karo pengiran mengatur benjang itu sampun wonten warsa ingkang sae ingkang biji kuwi ingkang pasti kresnakaken ingkang pawisipun pengiran hadirin kalian anak kula nyaman aku dhewe iki nyaman sampun donate ya dirageni sing apik sing becare karo gandeng ya ya kok lagi ora putra biasane bakal kapakake lho garwane gandeng